Wis ndegek-ndegek odon. Sekokmu durok. Pokoknya 70% utuh, 30% lebih panjang. Dia tapi nyawa unyuk. Nah, kau betulnya ngawi-ngawi. Ngomong yuk. Macan sih, yo. Yo, 9 speed nanjak. Luwe lur. Wih. Baik terus ya. Yo terus kon dhuwur. Baik ini kira-kira. Koyo ngono kae munggah lur. Aduh. Pegang tangan kamera. Aduh. Nyawang blengar lur. Muter lor. Yo ngono lur. Buat awek dhewe. Duwe R sampai Rapayu lur ning kene lur. Ini negara liya wisan. Iya lur, kayak ngelokor yang pasan awake lur. Oksigennya menipis lur. 3000 mdpl ini. Yuh, sama Heru kalah. Iya lur. Jurang Senggani. Rono Wonokromo. Naik ke puncak gunung. As. Kocok keren entek.
Engko medune ketok ya akeh nuntune. Mergo ndak nutut ya. Lah koyo ngene lho jalane. Ning kutho ora enek lur iki lur. Oksigen ngene lur. Ya ngokor guys. Ayo. Solas paruh rong Don. Solas paruh. Masya Allah. Ngeluku lur. Waduh. Ya lur, kayak mana lur, alase. Enggak mas, enggak ya. Terbalik ya. Kok enggak-enggokan. Empat lah itu. Wih, tentani Don, tentani Don. Enggak kok ngendur kene ketok apa? Lur, ampun lur, dalane lur. Kuwi lek rene esuk persiapan STMJ yo. Tenan iki. Lek ra STMJ ngelokor. Asli. STMJ ini ngelokor kae. Kae bolo kowe STMJ-nan sik ngelokor. Poneh ra STMJ. Tenan yo, kanca-kancane diomongi yo lek rene yo. Oh lur. Iki Mas anu iki mang ruso lur, jamune pas. Indil telu. Nek Mas iki loso wajar iki rong kalong. Mantap. Lah sing ngene ngelokor ae dhewe niki ngelokor. Tempoh. Tempoh ini wis. Lagi. Saiki Ndoke telu iki. STMJ jamune. Tapi ndak fungsi. Efeknya ngelokor. Kali yo besar yo. Piye Mas? Ngelokor Mas. Yo, wis tak pesen es teh 5 lho, Bang.
Wis tak WA bakule. Kebun karet tok, Lur. Off-road praya aspal. Dipaiki wong aspal. Seneni wong. Lur, wah. Apik banget, Lur. Dak di foto sitak-sitak anu ya, iki anu iki. Ki nang kene mbuk DP, di status kan. Wah, masuk we. sampean buka warung. Mau tak anteni. Es teh dol 50.000 payu, Lur. Sing nonton setahun pisan. Tenan. Ki rong enek warung nang kene. Murah. Laku. Dan kurang kena dipancal kak. Malas. Aduh. Oh hilang lho. Ada karbon dioksida. Piye, Lur? Milo, Lur. Junjungan Mas, junjungan. Leren sik. Sahdu ana iki. Wes ra nek regane lek sepeda. Keren nek. Sedah larang padha ae. Dioncalne. Lulas. Lulas, Man. Lulas sampah. Padha kesele ya. Pun mandap, Mas. Pun, Jam pinten wae budale, wah. koma jam 5. Wis, Ning isor iki jam 9.04. nggih. Dalane pundi? Ngadluwe diri. Wah, mriko nggih. Jenengan Mriki ngundang mriki. dunggane mobil terus numpak gretak tas tenggale iki. Nggih. Gundang kan mosok mriki kok. Eleh wis. Manut cah-cah. Ora apa-apa. Penak. Monggo nggih. Nggih. Lah kene mau loro adi loading panik ora apa antes. Ini si adoh to niki. Lumayan, lumayan.
Golek kok kene ya ora to. Ya lumayan to. Pucuk lur. Piye Kang? Kang Nur jak rene sok minggu ngarep ya. Ini lur, dalane lur. Wah. Berukut. Nyelot ketel lur. Dalane. Yo, Nyelot adem koyo kulkas hawanya. Wah, males ketel noban. Wah, air terjunnya seketok lur. awas rambutan. Mantap lor view-nya. Medan Nurjana. Lur, jenenge air terjun Jurang Senggani. Ngedek iso, Don?